pengendangi. Lah wong pengendali gamelan semene oke kok. Justru itu pengendali ana to irama kencenge kaya sepur ngene iki. Lah niku ngetokke nek panjenengan iki semangat ngono. Semangat yen napase kuat ora kuat semangat. Apa nyatane panjenengan iki ya hebat ngono kae. Yo hebat to hebat. Sak ceceke Mas Garing iki tembang kok mesti iso. Yo hebat ning aja dipeksa. Solawatan wis diaturake. Sik aku. Lah piye? Dalan wis sinden wis yoga wis ingsun. Oh iya. Repote yen dadi sinden. Sinden wis. Piye mau? Salate wis mesti kopet. Sinden iki kan salindri. Sregep salat lan sregep ngaji. Oh iya. Sinden wis. Wis. Dalang wis. Wis. Yoga wis. Wis. Saiki ingsun. Oh iya. Dagelan. Kabeh iku kudu adil. Oke. Ditembangke siji, tembangke kabeh. Ono merata kok. Nek ora adil ndak dikira mbancine mbanci ladan. Kuwi pimpinan sing ora becik yen ngono kuwi. Nggih. Contoh kaya koperasi karep. Gitu. Ora ngembancine mbanci ladan, siapapun boleh. Gitu. Pak nyambut gawe teng mriki. Heeh. Nek nganti ora. Kowe ora kesel to dalan wiwit sore omong terus ngene iki. Pancine aku nembang kowe ngomong, nembangku kapan iki jatahe dagelan kudu tak tembangke. Mun aku ngomong dhewe no. Lah iya. Ayo saiki dagelan. Ya. Aku iki. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh. Ya apik-apike. Sing tunggal ngilmu lan guru kalian kula ampun godho. Repote dadi dagelan. Kosek. Wis no. Lagi salare kok mbok suwuke mbok deke. Piye to? Iki sapa sing lagi repot? Piye. Iki kowe kotake aja mbok tutuk. Kotake aja. Ora tutuk. Guang kali. Wis. Mari kowe ngene kono suwuk. Ya wis. Wis ngono aku ora ganggu. Repote dadi dagelan. Piye? Mas. Aku yo bolomu. Masa bolone Mas Gareng, Cok? Heeh. Nggih napa mboten? Hidup mboten. Ya tabuhana to cah mesake. Iki tabuhi to. Ya. Yo. Dwijo iki. Ayo. Yo dilegani yo cah tabuhi mesake cah. Yo. Repote dadi dagelan. Sahur. Iki jamane iki jaman modern kok isih ana tabuhan lesung. Lah wong kene iki sing kamling ya sing digalak. Ya digalake iki ndok tak sewake gamelan sakmenake iki nggo apa? Dadi tabuhi gamelan siji-siji. Iya no. Ya tabuhi siji, Cok. Percuma no. Yo siji-siji, do rungokno kuwi. Sengane ora nglegani wong tuwek. Iki lho, godhong kates iso gawe lega kok. Yo tabuhi siji-siji. Yo Mas Gareng, wiwit. Repote dadi dagelan. Kayak film horor. Panjen yogamu iki diamput. Kok nesu. Masa nabus. Piye? Nabus siji maksudnya siji iki. Waduh, notasine siji ning nabuhe bareng jreng. Oh alah. Oh, ora aku ngrungokke ya. Ya. Dikongkon Dwijo iki sing genah. Ya. Weh. Oh ya. Repote dadi dagelan. Sasungkam ring pangeran. Dagelan jenenge. Dadi ngene Mas, perkara nggon lakon iki. Kowe edan. Nek wis ditabuhi trimo.
ora nembang ora pathek. Nesu. Aja nesu aja. Yogamu iki panjakmu sakmene akeh iki. Apa? Sing CS karo aku gur siji. Sapa? Sing gambang tok lho. Nggih ta, Pakde? Sore mok. Ora no. Jawabane nggih, Pakde. Prung ora. Oh, TLK. TLK. Marane Bojonegoro ora ketemu karo biasane dadi rada gelo. Alah, wis ora iso. Aja nesu to. Mbak Niken. Aku anggere anyer kamera iki tak dol lho. Mriki Mbak Niken nambani Mas Garing ben ora nesu. Loh, Nggih. kok lak delok anggere niken sing nembang ditabuhi. Rambeng bebrayang urip ingkang rasa. Yuk. Awakmu lak putune Mbah Gareng. Kowe tak anggap bocah sing isih polos, sing iso mengadili keadaan. Ing ngatasé kabeh ditabuhi, kok simbah ora ditabuhi? Kowe piye? Saka penemu piye? Nggih mboten napa-napa ta? Mbok Ya hae, semua orang mempunyai hak. Yo, Sampeyan ora, sire-sire. iki Nek bengi iki- rasaku ki mau sing salah kok sampean to, Mbah. lho kok sok aku sing salah? Sampeyan ini kebanyakan request. Jadi semua itu manut sesuai dengan requestnya. Nek sampean ketawal wi mau requestnya jelas ya ora mungkin to. Aku ki wis suwe ora numpak kendaraan dadi ora butuh rebues kuwi. Rebuas ki rak simpu. Request. Rebuas ki penjaluk. Iya. Nek Mas Bayu kan mau requestnya kan sudah cetak. Nah, Yogo-yogo kan sudah menanggapi. Lah aku piye ora itu njaluk. Lah nyuwun Sampeyan nyuwun nyuwun- pripun? Piye? Nyuwun apa? Nyuwune piye? Awake dhewe iki gen ngerti. Jangan pesen apa karo keluarga, tak sampeke. Nah, ada wasiat-wasiat apa? Malah wasiat. Aku rumangsaku ket mau sore iki Bayu ki ngajak patiku. Boten. Aku boten. ngerti kowe. Boten. Alah kowe nek aku mati kowe arep ngrebut bojoku. Alah. Wis sikile kiwa kabeh nek. Kok tembungmu ra enak. Bojo kok sikile kiwa kabeh mlaku lak mubeng ngene lho. Wah, wis kok karo aku paling sentimen. Kowe Boten. wis ora boten wis pokoke aku. Nduk Niken. Dalam Panjenengan ki sinau sesindenan wit umur pira, Cahayu? kawit umur 4 tahun. Lho, kuwi Mas Gareng. Ora. 4 tahun wis dididik karo tiyang sepuhe dadi seniman utawa seniwati sing hebat. Ayo, piye? Arep ngapa ngono kuwi? Moh kok usul ya kleru kok. Boten. Arep boten. usul apa? Ora. Didikan kalau mulai dini sudah dididik itu biasanya pondasinya kuat. Niki sinden lho, ora kok bangunan. Dadi ngene, Mas. Perkara bangunan iki kudu dibedakake karo perkara sinden. Nah, bener. Ya ora Ken? Heeh, kok tekan pondasi ya, Mas ya. Ha iya. Awake dhewe ora gawe pabrik, ora gawe omah. Maksudku, Nggih. kalau dididik mulai dasar, iki ora sekolah tau iki mesti. Ora sekolah dasar iki wong wis SMA. Piye to, piye to? Kowe arep ngirik kali aku. Boten. Ora. Pak, kula ajeng golek dalang liya, Pak. Mriki sing enten wayangan pundi? Njaba nek layar lho. Wayangan kok layar. Kayak wayange lho digelar kiwa tengen kene lho aku Aku liwat. karo ngandani. Iya, wis mangandani. Pinter Njoro Langit kalau tidak disandingkan dengan norma etika ora ana gunane. Nggih. Nah, mula contonen bae. Nah, mbae ditonyo. Piye ta? Nggih, ditonyo saiki. Contoh, ya. Dicontoh, ditonyo. Iya, dicontoh. Nah, Mergo Mbah Gareng iki duwe prinsip, yen kowe ngajeni gawean mbok ngajeni bakale bisa nguripi. nggih. Wis kebukten saiki. Iki ngerti buktine. Lah kuwi Mbak Niken kuwi no. Lah Mbak iya. Niken kuwi ngopeni gaweane nyatane alhamdulillah iso nggo ragat sekolah dhewe, Nggih. iso nggo ngumrohke tiyang sepuhe. Lho ora hebat ngono kuwi. Nah, ngono. Yen sing ngendang kae. Kok sentimen harus ngendangi apa? Weh, Apa? sing gawe rusak irama ya sing ngendang kuwi kok. Nyapa kuwi pacarku lho. Apa? Kuwi
kekasihku lho. Bekakas kaya ngono ki. Ora ngerti. Nanda Dimas Nugroho. Enek Dimase. Lah aku ya ngono Dimas Niken Salindri. Oh, Nanda Dimas Salindri. Oh, piye? Pas ta? Yo ning anu. Kata-kata adalah doa. Yen ana apa-apa tanggung ngendhe. Lho, jodoh iku ora mesti bodho kok. Kaya ngentuk, kaya ngene kok entuk kaya ngono kaya rembulan dirembeti tekek. Lah nyapa? Tak belani ndak. Entuk bojo kaya Mananda ngene iki malah suatu keberkahan. Kok iso? Suatu anugerah lho, Mas. Nan, kowe munggah rene nan, rene nan. Kowe gen jejer karo Niken lho. Sapa ngerti ya ta? Engko ana setan adu pitik liwat. Aduh. Ayo kene lho. Entuk bojo kaya ngene iki suatu anugerah. Astagfirullah. Kowe cedan iki. Wah, Lho, dagang ngopo terus iki kok buntele kok. Kowe matur nuwun, Pak. Iki, Mas. Oke, matur sembah nuwun. Pak. Mas. Niki, Pak. Utang duwite. Lah piye to? Kita sudah diberikan sempol. Oh. Aku ya tak anu, enggak Pak niki Pak kagem jenengan. Aku masih aku dikei, aku ora ngekei. Nggih, pun. Ngeten, mboten Pak. Sebabe napa kula kok mboten ngekei. Sebabe niki garenge pun mati, Pak. Pun, matur nuwun ya Pak. Makasih. Pak, kreativitas Matur nuwun nggih, saya Pak. hargai. Alhamdulillah aku dikai kentol. Ayo. Mas, kok kentol? Sempol kok kentol. Pak matur nuwun kreativitasnya luar biasa ini. Nggih, terima kasih. Waduh Jan. Bungkus ramah bumi. Oh, nggih. Nanda di Nanda. Kuwi lho ning gurine kuwi lho. Beh. Iya. Ayo takono jejer kene. Nemburi. Piye Niken? Entuk bojo kaya Nanda? Suatu anugerah. Suatu anugerah. Sebabe. Pemasok rabi jebret, ya ta? Hah? Mas Nanda takon kerja ning luar negeri. Terus Ya tak lah kan? gunane apa rabi karo kowe? Kowe digua alon-alon. Tak kan dadi TKI. Masa urung entuk apa-apa terus kon minggat ki. Ora. Kula niku ditumbalne ngoten lho. Ya ora. Dan nyelot kondang. Ya ora. Jare kowe ndek cita-cita foto karo aku ndi? HP Mas Pian, tolong fotokno aku karo Nanda, Mas. Ya aku intang fotokno kuwi mumpung Nanda rung lara. Ya dipoto. Nah, fotonen yan. Nggih. Mau aku lek rambut rangkul. Alah. Yah, enak luwak kok bojone kaya ngene ayo. Jaluk ora. Wong demek kok mbok dum-dumke lho. Makasih. Oh tapi Dok, aja delok kesine. Nadyan kaya ngene punya kelebihan. Wah, aja didelok gandare. Yang pentingnya ambune. Yo gak enak bae. Ayo, saiki nembang. Ayo Nan, kowe nembang. Mau ana pundutan jare. Napa? Ya lintang asmara. Oh, lintang asmara. Ya, lintang asmara. Tak rungokke kanggo kuping. Nggih. Ning dibawani sik, ayo pelok barang, Mbah Pengender. Nggih. Kok tuwek men to sing ndan. Wis saking tuweke kate jiglok ping pindho ayo. Mas Pandu sing ndang jaipong sik, Mas Pandu kene. Oh, en yogone. Gegarane wong akrami. Ayo, Duh. Ayo kuwi ngelingke karo Niken karo awakmu. Sing jenenge wong arep omah-omah delok pasangan iki ora bondo, ora rupa. Ora rupa. Sesuk ning dibehel ben untune iki rata. Untu ora jangkep dibehel. Kuwi iki rekake gawe untu anyar to. Kolu. Kuwi lho bogang meneh. Ceklek untuku. Tak nggih mangan Kentucky. Untu. Wes sesuk trauma karo Kentucky. Ayo Nan dibawani. Siap. Karo gandrung Niken kuwi lho ketoke ngandani calon bojomu. Ngapa? Ana wong lanang gandrung wong wedok stane ngene iki. Kuwi jenenge jaga. Jaga ki ngene sing gagah kok ngene iki. Heh, Mananda sakit ya. tak ganepi ben tugel loro.
Dene kan sakit, Dek. Alah. Kene tak tungkak. Alah. Gegarane wong apadu. Oh, ayo. Gegarane wong akrami. Coba gandrung iki ndi mripat kok merem. Nah. Maju. Ayo. Tutu bondo tutu rupa. Kowe iki gandrung apa kaya tukang sing nyabrake mobil kae? Piye ta? Ya sing luwes, sing mesra. Mas Gareng, sampeyan aja nyepelekke nanda. Apa? Iki bos, iki juragan. Juragan apa? Nggih. Jenengan nek kepengin entuk hadiah saka nanda, Apa? nek nembang aja diregoni. Oh, tenane. Iki juragan ning omah ning gosong asli juragan. Asli. Ora tak regoni. Awon-awon kula menika pengusaha muda, Bapak Ya, Ibu. ya. Oh, pengusaha. Pengusaha apa? Ora tak ganggu ning aku dikeki ya. Nggih, Nggih dikai ibuke tenang, juragan, anake ya juragan. Matur nuwun, matur. penerus Ibu. Penerus ibu. Juragan apa to iki? Kowe ning omah usaha apa? Kula sadean kijing, Pak Bu. Apa? Kijing. Ya gonen dhewe ngono. Dikeki kok emoh. Ora sudi. Ora tuku. Ora sudi. Ora tuku ya ora iso ngrasake apa ana mayit jedul. Wah kijinge kok nanda. Loh, komplit kijing enek. Kijing, mori, kapas, kapur baru, sabun, ciduk, anduk. Ora tuku, ya ranan. Ora Nggih, tuku ya gratis, Pak Bayu. Ora tuku ya percuma wong aku ya ora iso ngrasake. Mosok belas gak Tapi itu ngrasake. harus dibeli, Mas. Karena lek jagani lek sak wayah-wayah ngono lho, Pak De. Ah, Aku tak golek grup liya wae. Ora jagane. Sewayang-wayang kathoke suwek iki lho. wong dikemuli anget kok mboten burung. Dikemuli anget jare. Ayo. Ning tenan asli dek iki bos kijing tenan. Nggih, Wingi bar bathi lho kan. bathi kula. Ketoke cilaka ning bathi. Nggih, napa meneh pas corona nika sedina wong 5, 6. 8. Berarti mengharapkan virus nih iki. Ya aja lek iso. Wingi kijinge sing dipajangi tabrak wong. Apes. Kijing gak payu suwe lek kaya tawabrak wong. Waduh. Min. Ayo. Mboten jaman tumbasi, Pak De. Amung ati pawi tane Ya dirayu to. Lah iya. Kaya sing ndek ben ya lho. Kaya sing ndek ben ya lho, Dik. Dik. Pilih sepatu apa kendang? Balone nikah no. Iya. Mboten. Iya. Luput pisan Makan sempet. kena pisan yen gampang luwe tanganku wanyep gampang Dan. Iya. Laras yo. yen nangel Tanganmu anyep. Tanganmu tenang, anyep. Nggih, anyep. Hati-hati ndang cepak kijing lho. aja matiku keri angel Ya wis, keri ya wis. Ya. Angel. angel ka langku Nyapun dadak ambek kandingan. ambekane gak tutuk to tan kena tinumbas enak bakul bakso tuku ora Cekat. wis sampean ki enek anake bawa Aku bareng wakile Bayu. Sing ngedeke aku. kokean nek notoki kono anu Ayo. tan kena tinumbas arto Nduk Niken. Halo. Ana siji meneh sing kepengin foto karo awakmu. Sinten? Sinten? Sing gender.
Mas Aris. Riz, kowe tawar apa ora lek gak tawar tak wakili. Modelmu ngerti wong wedok koplokno. Kuwi. Nggih. Wong saking aluse kok ngerti wong wedok simpangan ngono ki lho kok iso kepoyo. Wis Sikile kudu cepot. Wis. Ayo jare kepengin foto. Mumpung kowe isih urip. Yo, lintang asmara. Wis ngadeg. Ayo. Iya. Nah. Mumpung ana niken ayo. Ayo. Ayo Rene, Pak Harto. Nang foto wasik. Yo ora adus sedina kuwi. Lah, bendino ya ora adus. Ora ngerti sabun bocah iki. Nang fotonen sik nah. Foto. Foto le, foto. Fotono Mas Yan. Yan fotonen Mas Yan. Yan, Mas Yan. Awas salaman barang ini. Ayo. Awas. Ya rupane kaya sunduk pentol. Ayo foto sik. Awas. Foto sik. Aja ganggu. Mosok niki foto karo bakul teh. Ya, ayo. Ya. Empane kaya anake bakul sempol mau lagi. Ya, wis. Makasih Baris. Muga-muga panjang umur ya, Le. Wah, Pokoke omahe dhek isine nek ora fotone Mbak Niken karo Mbak Darsini wis loro tok. Nggih kalih setunggal. Sapa? Cakepan. Notasi tok isine omahe niku. Ya, yo lintang asmara. Ayo. ayo duet. Mbak Niken melawan iblis. Ayo. Woi. Nggih. Yo. Ayo Mananda. Siang pantoro ratri mung eling mani ing ati setiaku iso anduweni sang ayu sulakmi. Rasa kangen hang liputi lintang dadi saksi mau bayane datan balen jani sabayang Ayu tresna mungkin karya tanda susah jroning batinku wong bagus santep marasatimu tresnaku tulus jroning kalbu senadyan karo Yo. banyu Solo. ra bakal sirna sanadyan nyawa ancam Ciblon ke Mas Anggit. wis tresnak rapi Hey. dadi pisan ayo Mananda ayo dene kan salempuk Wah. Esek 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 Yo. siang pantoro
aku iso ambune marang sang Yaswati Rasa kangen hang limput lintang bulan dadi saksi asai ubayane datan daling jani janji sadaya mati sadaya mati. wong ayu tresnamu kinarya tombo susajron ning batinku Wong bagus santep rasa hatimu tresnaku tolajane kalbu. alah senadyan Alah. banyu segara tresnaku ora bakal sirna Sanadyan nyawa antat sakara kewis tresna ra bisa dipisahno. Dewe tresna Ra bisa dipisahno. Terima kasih. Matur nuwun. Terus Denika. Waduh. Ya. Mas Gareng. Oh, dawuh. Piye elak ta suarane nada ta? Wah, dan ya iki sing diarani jangan melihat bodi, yang penting suaranya. Wah, ning iki aja sembrono lho, iki sing ngarang lagu ki leke ana lho iki. Heeh, Mas Rinto karo sing ngendang ku ya sing warise. Kae sing ngendang, sing kae leke. Leke Nggih. sing gawe lagu Lintang Asmara. Ayo kene, gentari rene yo gentari kene. Wah, Tak aturke khusus kanggo Pak Jarwo. Pak Jarwo. Kene gen. Nah, ya. Pokok Pak Jarwo dipun rujak mentah-mentah Pak Jarwo. Wah, Pak Jarwo jumeneng, Pak Jarwo. Pak Jarwo seneng. Oke, ayo. Oh, tenang. Wah, Jan, aku sing ngrasake siji mau ya. Wah, terima kasih. Ayo kene gentari. Mriki Pak Jarwo mriki. Monggo Pak Jarwo. Pak Jarwo. Pak Sinarang mriki, Pak Pak. Jarwo wontenipun nggih ngaten pun dar mentah-mentah Pak Dar. Ada kaya sashimi kayak mentah ya. Lah wikene wong iki asline yo ngene iki kok. Lagune anu Pak Jarwo ingin dawuh dhewe ngersake lagu. Nggih. Mriki. Adedede. Wah. Saking rasrotane lho. Sego kurung dipangan ditendang. Kekuatan cinta itu luar biasa ya. Mergo gentari Pak Jarwo, monggo sawetahipun kula pasrahaken. Ya jenengan sing ngawat-awati no Mas Gareng. Wow. Yalah. Bet. Sesuk ora raup. Pak Jarwo. Nggih. Pripun? Panjenengan mirsani gentari pripun? Nek kalih niken pripun? Pripun? Pripun, Pak? Nggih tebe. Oh, tebe. Tebe pripun? Tebe niki nggih ayu niki. Wah, yo terima-terima no Ken, terima-terima. Terima-terima ya, Nduk. Nggih. Nggih, nek kalek numpamai kula Nggih. nggih sir niki. Oh, ngaten nggih. Pun, nyan wantun pinten? Wingi dinyang 1 selawe, pun jangan. Pak, dadi niken kalih niki ayu niki. Wong jenengan kalih kula sak pantaran mbok priksa plese 3 pun Pak. Kula mboten mendem niki. Lah, mboten mendem. Nggih, asli. Tetep niki. Terak langenane aku kok. Ah, nggih. Pun, monggo dipeto wangsul di air keras, Pak. Kok di air keras. Lagune napa Pak Jarwo? Ngersake napa? Badhe duet rondo kempling napa-napa derek. Lagune napa? Pun. Ninggal katresnan. Wah. Nggih, Cocok, nggih. sesuai dengan situasi dan kondisi. Nggih. Siap, nggih. Bagus. Tapi kula maos nggih. Oh, mboten napa-napa, tidak masalah. Nggih. Ninggal- Nah, ini kan Mas Gareng men legane kono iya, sih. iya, Iki ayo. khusus Romeo and Juliet. Waduh. Sih iki Romeo karo Romeo. Ayo. Kok Romeo? Ora yo. Ya ora.
Romeoan pencopet. Iya. Yo monggo ninggal katresnan. Nun sewu. Menapa? Niki kula mbeta kanca saking karep angsal. Oh, saged. Sinten? Oh, Yen nggih. ngersake sinten rencangipun? Di sini kan ada pengurus Nggih. dan pengawas. Nggih. Lah bapak-bapak pengawas kula aturi minggah sepeda. Oh, ngaten. Nggih. Bapak-bapak pengawas saking koperasi karep monggo diaturi minggah. Monggo, Pak Menika minggah Pengawas. kalian Pak Jarwo, monggo. Mentaram. Ayo. Monggo bapak-bapak pengawas. Pundi? Monggo Budi. Kencari siap ya. Pripun? Bengi iki kowe arep dirayah wong telu. Suweneng aku dadi. Wah. Wonten sekawan, Pak. Oh, Oh, nika ada oh, nggih. perjalanan. Wah. Oh, nggih. Pokok lho, Pak. Nuwun sewu Pak Petro. Pripun Pak Jarwo? Niki kaitane kan ada tambahan lagi. Nggih. Nggih. Nggih, saking top manajemen. Oh, ngaten. Pak Sopo Nyono Nggih. kalih Pak Imam Mukri. Oh, ngaten. Nggih, Pak Sopo Nyono kali Pak Imam Mukri. Kersane niki sepindah ngoten lho, direbut wong pitu. Oh, nggih, pun. Mboten napa niku biasane beton niku sak kompi kok. Ayo. Monggo Bapak, monggo. Dale ngambrol. Monggo mriki Putih. Ingkang dereng jumeneng monggo mriki. Monggo bentar. Monggo, Pak. Monggo Bapak mriki. Mas Gareng. Mas Gareng. Tawo. Sak obah-obahe gentari lho dipirsani Pak Jarwo terus gumun aku iki. Oh. Ya Allah, aku Iki bengi iki. Heeh. Bengi iki gentari tadah. Padang. Wis pun. Niki mungkin nggih anugerah kangge jenengan sepindah. napa Oh Pak? nggih. Kula. Oh wis kono. Pak, niki ampun melih kok piyayi sepenten. Niki kulino nggih tombo kecut pajak-pajak niki. Sing nyelentem rasa cemburu, sing nyelentem ku cemburu. Tak idak kok. Oh, sing nyelentem bunuh diri. Anu kandhane gen-gen atine ayem. Ora apa-apa Pak gerbengi kita. Iya. Engko tekan ngomong entek-entekno. Wis ngono, kok tekan omah golek gedang ya diuntal. Maka ayo ninggal katresnan. Nggih. Pak Jarwo kelawan Mbak Gentari. Sekedap Pak Dalang, sekedap. Pripun? Kula wau kok mireng Pripun? Pak Jarwo Mbak ini kali Mbak niki kan Salindri sanjange ayu niki. Nggih, pripun Pak? Lah niki badhe nyuwun tulung Pak Yadi. Pripun ta? Badhe mriki Pak Jarwo kan mriksake mripate. Atur nggih Pak Yadi. Wong ayu niku rasa kok Pak panjenengane ampun. Nggih, Laras, Nggih, Pak rasa. Jarwo, Nggih, laras. rasa saestu. Niki kan cocok. Nggih. Cocok, Mas. Nggih nek cocok nggih. Pun ngoten niku. Wes kadung cinta kok ya. Pun kadung cinta nggih. Ah nggih. Tempe Saderenge nyanyi Pak Dalang. Nggih pripun? Badhe nyuwun bedheki Mbak niki kalih Pak Gareng. Oh, jan ajeng bedhaki Mbak niki kali Mas Gareng nggih. Iya. Pun ajeng mang Nah, niki ajeng leres. ajeng mang bedhaki napa? Nggih. Kalih atus. Nggih. Nah niki 1 juta. Wah, ya. Kula Lah. saksine. Nek leres 200, Mas Gareng 1 yuta. Ya. Napa Pak? Bedhakane napa Pak? Pripun Pak? Presiden Republik Indonesia ke-6. Republik Indonesia Presiden ke-6 sapa? kuwi Sapa?
SBY. Leres Padang. Leres no nggih. Leres. Leres. 200.000. Aku 200. Iya. Wis ora ngantek sewengi 200 ayo. Pak Dek Gareng. Iya. 200.000 tekan duit tekan lare. Iki jane duit sah ning bareng mbok templeke kene rasa. Ora ngantek sewengi 200 karo sing lenteme rong dina 50 kok. Ane ya terus ra ngono terus laris. Yo sakniki Mas Gareng mak beteki. Mas Gareng. RT loro Jepang. Ayo RT loro Jepang sapa? 1 juta Pak Gareng. 1 juta. Jenenge RT loro Jepang. Heeh. Sopo kuwi? Salah. Aja niki sinten? Salah 20.000 Pak. Mun sing penting sah. Sing penting ikhlas. Lagi iki lho pengurus koperasi kok nggawa 20.000. Yo ben kok. Matur nuwun ya Pak Jarwo. Pripun aja dawuh napa? Bapak-bapak yang mau nyanyi ndak? Sinten Boten nggih. Sampun. Sampun. Niku kersane Mbak Salibri. Pak Gareng. Pak Jarwo, niki enten kenang-kenangan saking Gentari, dolananipun Gentari pendak dalu, Pak. Kok sak-sake wae rumangsa kula nggih. Lah, karo Matur nuwun Bapak-bapak Nggih, sedaya. Nggih. Monggo-monggo lenggah malih. Mriki. Ya dedejan. Yai kene iki sinten pengurus kabeh kok tresno nyang budaya. Matur Nggih, nuwun nggih, nggih, Bapak-bapak. Sampun ngregengaken swasana. Monggo. Matur nuwun. Oh, nggih matur nuwun. Wah, tiba kemil. Ngene apa ta? Ayo biasa to ning kene iki. Awah, Wah, rasane. aku lak tukang nampani. Adedededede. Lho kok wong iki rezeki iki yang ditolak mengko ndak seneni karo Gusti. Matur nuwun lho, Pak. Ayo kene do niken mriki, monggo. Ayo. Wah, Piye? bareng ana Gentari rumangsaku kok sawerane mengalir. Tenan wis. Jenenge wong rezekeni ya ngono kuwi, Mas. Nggih. Ning inilah media kita tanpa membeda-bedakan walaupun Gentari kok ngono ning duwe keluyan ya kita beri kesempatan. Wong niku ya padha-padha titahe sing nyipta urip kok, Mas. Leres. Niku kak sing tak nggo contoh niku koperasi karep. Oh nggih, leres. Gitu. Kekurangan tidak menjadi masalah, kekurangan bisa menjadi kelebihan. Nggih. Menika. Nggih. Kula pun jagani yen sewanci-wanci niki wau enten sing boten kuat jejer Gentari. Kembang Wijaya Kusuma pun kula cunduk to mriki. Wah, katuri kok. Sik, aku tak nyoba Mbak Suci rene. Bajing loncat ora ketang musak. Jogetan aku tak nyuwun nduk niken ben jaipong ora ketang. Baik. Oh, urung tak weruh to? Urung. Oh, pamerno jaipong. Ya karo Mas Gareng. Iya toh. Ono berdua no. Kan kita sudah mempunyai kesamaan. Ha iya no. Sama opo? Iki gawe iki. Ayo kene Mbak Suci, monggo kene. Aja Monggo Mbak Suci katuran mriki enggal nyanyi Mbak Suci. Mas Gareng pun ngantosi ya Mbak Suci enggal mriki Mbak Suci. monggo ayo diaturke bajing loncat intro saka Saron, intro Catrik, bungane saka Saron. Monggo. Ya, men dijogeti nduk niken karo Mas Gareng. Monggo, ayo. Gedek. Ayo.
Seniwati oleh dadi seniwati tenan kok Mas Gareng. Oh, iki sing diarani kadung tengah-tengah ya bacutke. Oh nggih, heeh. Wong sale balik teles bacut kebes ya sisan. Karo leren tak selani sak lagu mergo iki ana sing ngersake kitir sumilir. Baik. Ning kok niken nyen resik bar joget aja dipaksa. Oke. Iki tak selani Nduk Dini karo Nduk Ayu. Ayo Oke. kene. Monggo. Kene Mataram. Terus. Malik Slindro, Mas Gareng. Nun. Mangkenake sik wong loro kuwi. Nggih, Dok. Bingane ditepung jenengmu sapa? Nami kula Pakde. Iya, apa tanggamu? Nggih, nderek tepang sedaya kemawon para kadang nggih. Nami kula Diayu Kusumaning Tias. Siwala kaji kokok beluk. Oh, jenengmu Kokok Beluk. Ora. Ayu Pakde. Lah ya ngono wae nganggo Kokok Beluk lho. Awak kuwi bentonane dhewe-dhewe. Oh ya, Dhewe-dhewe. ciri khas yen ra ngono Ciri khas. dudu kowe. Bocah ngendi? Kula lari Madiun. Madiun. Nggih. Nggih. Isih sekolah apa ora? Tasih Ana ngendi? UNS Pakde. Niku wis kuliah. Universitas Negeri Surakarta. Universitas 11 11 Maret. Maret. Oke ora negeri to? Negeri. Lah ya kan negeri Nek padha. ora kok negeri Surakarta niku. Ya, sebaku disambi nyambut gawe ning sekolahe aja Nggih ketek. Pakde, pangesune jenengan nggih. Aja kesusu golek pacar. Boten pun rampung kok. Hah? Pun rampung. Mboten kesuk golek pacar, kurban rampung kok menan kok. Oh, barbaran to. Arek golek eneh. Oh, yen go eksperimen ki Pakde iki. Iya, didedel. Ah. Go eksperimen Yo, biologi. bocah ini di minggat iki. Kuwi lho nek kono kuwi lho kok digoleki. Cah dian ngomah dicecak omongan dene. Dhuwurmu kembang Wijaya Kusuma. Alah. Jenengan mriki, Dik? Oh ya, oke. Nah, ngono dadi ben anu apa wong iki Pripun to, Dik? ngapa? Sidanmu siji iki telat ngombe obat ya. Kuwi pancen tak edanke kok aja nganti apik. Ora, kowe iki Gen Adil jenengmu Nggih, sapa? paring asma sapa, Mbak? Nggih, nderek tepan. Heeh. Kula Dini. Dini sapa, Nduk? Dini Wahyu Indah Lestari. Dini Wahyu Indah Lestari saka ngendi? Saking Nganjuk. Medion Nganjuk. Wah, Nggih. cedhak. Jawa Timur. Nduk niki kan Kediri lho, pas ta wis. Kediri Nganjuk Medion. Wah, numpak bis ora mandeg. Ayo, Suci Tulungagung saya ngetan meneh. Heeh. Mbak Anu Dita Banyuwangi ya. Walah kentipe ra jamak. Gentar iki nusa Kambangan. Ya aja ngono ta. Ora dandang mangure kok. Oh, dadah. Wah. Kongkone, nuwun sewu. Isih sekolah. Alhamdulillah, pun lulus, Pak D. Oh, saiki wis guru, Mas, SPD kuwi. Oh, SP lulusan Ah, ah. lulusan ngendi? UNS kan? UNS. Nggih. Wis dadi guru. Alhamdulillah. Lah kowe guru kok bengi-bengi keluluran tekan kene iki muridmu apa ora keter? Mas esuk Minggu kok Nah, libur. Oh, kok ya. benjing mboten wancine fingerprint. Oh, iya. Betul. Ketokno kebolehanmu, kepinteranmu nderekke Mas Bayu kaya ngapa? Niki ana sing ngersake Sri Uning. Yo buka celuk langgame. Maka. Sri Uning sidane. Sidane Sri Uning ya. Sri Uning, iki ana sing ngersake Sri Uning. Oke. Maka yo diaturke. Maka buka celuk yo Dini. Maka. Sri Gunung mustika tuban mlampung tresna weni sabaya pati. Kula ketunaken dhateng Pak Martono, Pak Piri, Mas Pur. Marang Raden Wiratmaya kangmus prasetya nandang prabudi. Pak Mugini sak putra. Sri Gunung datang grangit
walange kadu Srihuning putraning abdi mangsa bakti yo oh lanjut Dek mangga irama seger gubuk asmara nggih ayo yo hey yo ayo yuk Terima kasih, matur nuwun. Nggih, wis diaturke. Jan mentes-mentes cilik-cilik. Ayo kudu, kudu. Kecil-kecil cabai rawit. Bakune ana pangudine, Mas, kudu sregep sinau. Nggih. Nggih, Yo yo. ana kuciwane lumrah. Kitir semilir nduk niken salindri. Monggo, ayo diaturke sik. Aku arep ngematke iki lagu iki. Nggih. Aku favorit. Favorit. Aja jaglu ana wong tuwa arep ngematke lagu kok jaglu. Ayo, yo nek wong meneng ae ora mesake niken. Aku Kudu yo dijogetin yo, Ken. Iya toh. Iya. oh ya Semakin malam itu harus semakin segar, ya ora ya semakin gelap. semakin semangat. Maka ayo kitir semilir. Maka diaturke yo, Cak. Digarap sing petek kae. Suarane niken ben sing cetha, engko gamelane sing ngerangin. Nggih, maka. Yuk.